Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu bihi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa tarham wa tahannan ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd, hadratal jamaah sedaya ingkang kawula hormati, ingkang kawula takrim ta'zimi, ingkang rawuh, ingkang udzur boten saged rawuh, mugi-mugi selalu dalam naungan pangreksane Allah Subhanahu wa taala. Sedayane dipun bimbing kanthi hidayah taufikipun Allah, dislametaken saking sedaya bala lan afat, dislametaken saking fitnah akhir zaman. Sehingga kula panjenengan sedaya jamaah, keluarga, sederek tangga kanca ingkang kenal kali kula, ingkang kenal kali jenengan sedaya, dipun golongaken kalih Allah min sulahai ummati sayyidina Muhammad, digolongaken golonganipun tiang-tiang soleh saking umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syukur alhamdulillah, dalu niki kita sedaya tasik selalu pinaringan nikmat rahmat hidayah taufikipun Allah. Beberapa hari yang lalu kula pinaringan rodok gak patek sehat. Tapi ngomong loro wong ora loro. Ngomong sehat rawani metu. Dadi kula lorone niku mok anekat apa? Cara wong loro niku kula kok kanyeben ngono ae, kanyeben gemeter kan gak loro. Loro iku nek sirah teko-teko to apa iku jenenge loro iki. Tapi mau kanjeben gemeter dekat peteng ngono dak. Tapi alhamdulillah rahmati Allah dalu niki saged kepanggih wonten majelis ilmu, majelis ingkang berkah. Alhamdulillah. Shalawatullah wa salamuhu mugi katur kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh hadirin ingkang kawula mulyakaken. Pertemuan kemarin kita bahas kalam hikmahipun Syekh Ibnu Athaillah ingkang unine la tatruk az-zikra li'adami hudurika ma'allah. Niku nggih. La tatruk az-zikra
li'adami hudurika ma'allahi fihi li'anna ghaflataka an wujudi dzikrihi asyaddu min ghaflatika fi wujudi dzikrihi fa'asa ayyarfa'aka min dzikrin ma'a wujudi ghaflatin ila dzikrin ma'a wujudi yaqadatin. Wa min dzikrin ma'a wujudi yaqadatin, wonten sing maca yaqadatin terserah. Ila dzikrin ma'a wujudi hudurin, wa min dzikrin ma'a wujudi hudurin ila dzikrin ma'a wujudi ghaibatin. Amma siwal madhkur wa ma dzalika 'ala Allahi bi'aziz. Wingi nembe kula maknani sepalih nggih. Nggih. Allah. La tatruk ojo ninggal sira adzikra ing zikir. Sampeyan ojo pernah ninggal zikir. Goro-goro mu alasan li adami hudurika. Krono oranane khudurmu ma'allahi sertane Gusti Allah fihi ing dalem zikir. Ojo mbok dadekno alasan sampean moh zikir mergo sampean merasa nek zikir gak iso khudur wonten ngersane Allah. Jangan dijadikan alasan sampean tidak melakukan satu kebaikan karena saat sampean melakukan kebaikan itu belum bisa ikhlas. Niki didamel napa? Didamel alibi. Didamel alibi biasane karo wong sing pinter-pinter nggih. Karo wong sing pinter-pinter. Ngene sampean nek ngaji ning kene tak latih goblok ae, ken penak carane mikir. Mergo nek sampean kepinteran nggarai repot, nggarai bingung. Tak warai goblok ae. Kan gak takian mikir. Jadi ini dijadikan alasan. Jadi moh salat mergo nek salat urung khusuk, moh zakat nek zakat gak ikhlas, moh sedekah moh jariyah mergo ora ikhlas. Moh zikir mergo nek zikir ya mok lambene tok atine urung iso eling ning Allah. Niki alasan. Maka macam orang seperti ini sejak dulu ada, sampun wonten, mangkane ditegur dielingno kalih Syekh Ibnu Athaillah, aja guman sampean ora zikir ninggal zikir alasane mergo urung iso khudur. Apa dasar teguran Syekh Ibnu Athaillah? Li'anna ghaflataka an wujudi dzikrihi asyaddu min ghaflatika fi wujudi dzikrihi. Mergo sampeyan padha-padha atine gak iso eling ning Allah. Ora iso khudur nang gone ngersane Allah. Tetep lebih baik lambene sampean muni timbang karo lambene wis gak muni atine gak eling. Dengar. Jadi bahaya, lebih bahaya, sisi bahaya wong sing ora gelem zikir, wong lali wis ora zikir lali pisan, itu lebih bahaya daripada wong sing lambene tok zikir senajan atine urung eling Gusti Allah. Mergo jalaran mok lambene tok sing buka, mok suarane tok sing metu atine gong nyambung iki nek diistiqomahno, didadekno kebiasaan. Fa asa ayyarfa'aka min dzikrin ma'a wujudi ghaflatin ila dzikrin ma'a wujudi yaqin. Barangkali dengan terusnya sampean berzikir walaupun baru di lisan,
menjadikan Allah berkehendak untuk menaikkan derajatmu, meningkatkan suasana hatimu dari zikir yang lupa dengan Allah menjadi zikir yang ingat dengan Allah. Memang segala sesuatu, sedoyo sesuatu itu proses. Wong begitu balik ngamal ibadah terus ikhlas angel. Dan insya Allah nggak ada. Kalaupun ada, itu hanya pilihan-pilihan Allah. Jadi kiai barang itu ya maksa. Jadi kiai latihan ikhlas, latihan berjuang, latihan itu ya maksa awalnya. Nek dipaksa mboten saged. Mboten saged. Karena itu proses. Makanya Syekh Ibnu Athaillah menganjurkan jangan pernah kamu melupakan zikir. Walaupun hatimu masih lalai. Daripada kamu hatimu lalai tidak mau zikir sekaligus. Mereka puncak dari ibadah. Puncak dari ibadah itu sedoyo terkait kali zikir. Makanya kewajiban rukun Islam sampeyan pelajari. Tidak satu pun rukun Islam yang lepas saking zikir, boten wonten. Mulai pertama syahadat. Lambene dikon muni syahadat, senajan atine yorong patek ngakoni, itu sudah sah. Ini yang dimaksud zikir dengan khoflah. Lisane muni, atine lali. Kedua, sholat ditakyin dalam Al-Quran, aqimis sholata li dzikri. Jadi sedaya ibadah niku mboten enten sing lepas saking zikir. Mangane Ibnu Athaillah oleh ngelingno tenanan. Ojo sampai pernah sampean pisan-pisan napa ninggal zikir gara-gara mok urung iso hudur wonten ngarsane Allah. Sebab kebiasaanmu zikir senajan lambe ini menjadikan Allah, barangkali menjadikan Allah berkehendak meningkatkan kualitas zikirmu dari lalai menjadi ingat kepada Allah. Barangkali Allah meningkatkan kualitas suasana batinmu yang biasa lalai dengan Allah menjadi ingat dengan Allah. Wa min dzikrin ma'a wujudi yaqdatin ila dzikrin ma'a wujudi hudurin. Barangkali dengan kebiasaanmu zikir sing mau eling ngono tok. Yaqdatin niku eling. Makna asline niku ngelilir. Utawa sadar melek, mboten turu, mboten ngipi. Dari zikir sing mau eling ning Allah. Kadang kala. Berarti cara la ilaha illallah ping pinten? 33. Iku sing imam itu soalnya dia kurang sitok diprotes makmum. Aku gak tahu ngitung ya, itu sauni-uni. Ping 33 sing eling telu ngono. Dari situ justru ada indikasi besar, ada kemungkinan besar menjadi sebab Allah menghargai ingatmu yang sebentar, menjadi bisa melakukan zikir dengan hudur. Hudur niku napa? Hudur niku nggih istilahe ngoten, sebo wonten ngarsane Allah nek istilah.
Maksudnya sebo hudur itu saat jenengan zikir. Walaupun jasadmu kumpul tiang kata, tapi kamu punya pemahaman, punya keyakinan, punya kemantapan bahwa saat itu jenengan berhadapan dengan Allah. Itu jenenge hudur. Bahwa saat itu jenengan berhadapan dengan Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados suasana hati hudur niku nggih. Nek mboten jenengan latih rada angel. Tapi nek pun terlatih, jenengan akan terbawa sendiri. Walaupun jenengan kumpul wong akeh, sampean gak ngereken. Karena sampean punya perasaan bahwa saya ini berhadapan dengan Allah. Nek sholawat jenengan punya perasaan. Napa dengarani dari perasaan itu kok koyo pikiran tok. Tapi kemantapan ya. Jadi jenengan saat itu ku jagong depan sowan kali Rasulullah. Iku Allah sallallahu alaihi wasallam. Jadi zikir biasa mawon kayak masa apa mawon gitu bawanter helo ngoten nggih wis ngono ae gak abot-abot lah nek ape serius ora iso ape jelasno tenanan ngono gak ya kangelan dadi masyaallah wong ngoten niku nggih rada anu nggih rada akeh mula kadang-kadang ora ana kaitane ngeten iki ora ana kaitane ngulang bocah-bocah fikih ngulang fikih tak guyok-guyokno ya ngulang fikih ngono ku ya juk-jukan medhek ngono terus metu nek wis metu niku ya rada angel mbok empet kangelan nggih empet kangelan nek wis metu kenapa ibarat pejabat apa maneh pejabat itu oleh serius usaha tenanan ngatok gak karu-karuan. Delalah dipek didadekno pejabat Jokowi dekat dengan Jokowi. Ning ngarepe Jokowi masih mbok jak guyon mbok guyu kangen sampeyan iki. Kangen mergo dene wedi. Dene wedi. Jokowi. Masyaallah. Rego wedi. Wedi karo Jokowi, ya apa selengean ya gak wani. Ngoten. Bukan karena apa? Nek ini punya kepentingan materi ya kepentingannya ya wedi nek dipecat. Tapi nek dengan Allah ya khawatir suladab kali Allah, khawatir suladab kali Kanjeng Nabi. Itu jika yang muncul kekhawatiran. Kalau yang muncul mahabbah ya saking senenge wis ngono. Saking senenge ati nyawang Jokowi nikmat. Dadi sombong kok sampe napa? Kok waduan ngono ngambungi apa-apa dhe mah ngono. Nggih. Itulah cinta. Katakan itulah cinta. Lha saya rada gak patek serius iki wae. Tak serius lo gak iso iki. Allah. Jadi itulah cinta. Jadi cinta niku ngoten. Cinta kok ludur, ya, cinta kok ludur niku mboten cinta ya. Dados balik zikir mawon, balik zikir. Dados zikir. Dadi sedaya ibadah niku terkait kali zikir. Mergo muncule kemaksiatan, pelanggaran syariat. Itu mergo iku lali karo Gusti Allah.
Mergo tiyang niku lali kalih Gusti Allah. Niku penyebab kemungkaran, kemaksiatan. Kemaksiatan niku ya aja sing mbok bayangno ndelok wong wedok ayu joget-joget mboten mok ngono tok. Nggih. Mboten mok ngono tok jenenge maksiat. Maksiat itu semua yang bertabrakan dengan syariat Rasulullah. Niku jenenge maksiat. Nah, zikir niku nek pun hudur. Nek pun hudur, sampean nek wis iso zikir niku bener-bener atine hudur tengene Gusti Allah. Tapi gak usah sampean paksa. Iki itu apa mauhub, nggih, itu mauhub atau wirasah. Jadi engko nek wis sampeyan, makane aku bolak-balik nyanjangi sampeyan. Sampeyan niku latihan sing ikhlas. Nggih. Ngelakoni apa wae. Cek nyambut gawe, cek mulang, cek nulungi wong, cek aktivitas sing sampean ora ngerti karepe. Spontanisar kan gak ngerti karepe. Jadi cara ono arek tiba sampean tulungi, sampean kan gak duwe niat apa-apa. Nggih ta mboten? Nah, itu. Itu sampean latihan sing ikhlas. Sampean nek latihan niku serius, nggih. Latihan serius iku maksudnya ngeten. Sampean latihan serius itu jenengan mulai berlatih di situ jangan pernah sampean menentang atine sampean sing lagi latihan. Betul. Sing garai wong iku angel latihan ikhlas. Niku mergo ati niki kepingin ikhlas niki sering kali ditentang karena kebutuhan nafsu. Sehingga sampean kangelan nabe ikhlas. Rego yang seperti itu mboten direken Gusti Allah serius. Ngeten. Contohnya ngeten. Jadi kepingin latihan ikhlas. Jadi pas bareng ngono ngaji malam minggu ono serius. Enggak terus satu ketika dino Selasa nek kasa suwe-suwe ya dino suwe-suwe kesuwen lali. Selasa ngono iki. Selasa kepengin latihan ikhlas rek. Ikhlas itu ya lepas dari kepentingan dunia, ya duit, ya kehormatan, ya martabat, ya semacam-macam, ya. Itu ikhlas. Tapi begitu ana wong sing ketoke wong iki kudu hormat aku, maka saya nafsu itu ngomong sampean harus tampil seperti ini. Tampil ngene, engko kok gen ngene, tampil ngene wae kok gen ngene. Niki coba, ini coba bagi yang mulai duwe kehormatan di masyarakat. Lalu itu kadang-kadang terus sampan turuti, ya rek tak macak ini gen ini, tak apa bersikap ini gen ini. Nah, ini jenenge penentangan yang gue latihan ikhlas. Sampean tahu, kita tahu itu, kita sadar. Tapi kadang-kadang kita turuti tuntutan nafsu karena kepentingan nafsu itu. Sehingga latihan itu gak bisa serius. Ya kan hilang. Ini bolak-balik takon latihan. Mergo ketika sampean latihan itu serius itu tidak ada penentangan dari kebutuhan nafsu sampean. Melanggar alasan kebutuhan nafsu itu. Maka disitulah Allah menghargai keseriusan sampean. Lho ngoten. Senajan urung iso ikhlas iku balesane Gusti Allah nek ngekeki balesan iku koyo balesane wong ikhlas. Mergo lagi latihan dan latihan itu serius. Sing angel itu ketika ketemu kiai itu koyo-koyo kepingin wiru. Tapi ketemu suasana lain kita tentang. Apa yang nentangan itu jauh? Wah gak rek dingin ngaji diwarai gini, dikandani gini. Tapi galah kamu bos, sekali-sekali tak turuti. Lagi saya ngepir gini, saya rotok kangelan. Ngepir tadi saya rotok kangelan. Terus kembali ke zikir. Jenengan berusaha zikir dari lambene tok atine belas gak eling.
Ini sampeyan berangkat mengistiqomahkan, membiasakan zikir senajan lawe. Ini dihargai oleh Allah. Ya, akan dihargai oleh Allah, maka satu ketika sampai akan digerakkan oleh Allah hatinya bersamaan dengan zikir. Itu namanya yaqon. Dari hanya yang seperti itu menjadi bisa melakukan zikir dengan hudur wonten ngarsane Allah. Hudur di sini makanya kalau bayangno napa memberikan satu gambaran. Memberikan satu gambaran itu bagi pecinta atau pegendeng Jokowi di hadapan Jokowi. Rego wong hudur niku yang ada dalam hati adalah muraqabah. Merasa diawasi, dipantau terus, merasa dekat dengan Allah. Niku hudur. Maka saat itu jenengan masih kumpul wong akeh gembuyaan, sampean gak ngereken. Gak ngereken, tetap sampean tidak berani berlaku tidak sopan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Niku hudur. Wa min dzikrin wa min dzikrin ma'a wujudi hudurin wa min dzikrin lan saking zikir ma'a wujudi hudurin sertane wujudi hudur. Tapi hudur sing tak gambar ngoten niku. Ila dzikrin ma'a wujudi ghaibatin amma siwal madhkur. Ila dzikrin maring dzikir ma'a wujudi ghaibatin sertane wujudi ghaibah samar, kesamaran. Amma saking perkara siwal mazkur kang tetep sakliyane perkara sing diiling. Sinten? Allah. Dari jenengan sudah kadangkala nyet saged hudur nek dikir. Nanti bisa berjalan, ya. Maka pada satu titik sampai akan bisa mengalami zikir ma'al ghaibah, di mana saat itu sampean menganggap wong liya, itu ora perlu direken, ora perlu ngreken, sehingga tidak ada yang bisa mengganggu suasana hati sampean, karena yang sampean reken hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku maksudnya. Dan ini nek jenengan mulazamah, jenengan belajar teng mriki, itu akan jenengan insya Allah. Jadi Syekh Ibnu Athaillah memberikan satu tuntunan atau gambaran atau bahkan berbagai kemungkinan. Itu bukan sekedar kemungkinan sing padha karo kita nek membuat kemungkinan. Jadi kemungkinan asa itu, ya, asa ayyarfa'a itu kemungkinan karena perjalanan para waliullah. Itu rata-rata seperti itu. Rata-rata seperti itu. Sehingga kemungkinan di sini bisa dikatakan 90 sekian persen itu akan berhasil. Dan jenengan saged mulazamah teng mriki, belajar teng mriki, maka hati sampean akan tenteram, akan merasa nyaman dengan Allah, akan berkeyakinan penuh dengan Allah, akan berhusnudzon dan happy dengan Allah. Niki jenengan saged mulazamah teng mriki. Mergo napa? Sebesar apapun masalah hidup sampean, karena jenengan sudah terbimbing atine niki zikir teng Allah, zikir itu mengingat Allah, maka secara spontan sampean dikagetkan atau dikondisikan dengan situasi, saat itu juga akan diikuti
bimbingan rohani, efek saking zikir niku. Sehingga sampean tidak perlu bereaksi yang berlebihan dalam menghadapi segala hal. Karena napa? Mergo eneng ini, iku sampean kok langsung dibimbing. Sedoyo yang terjadi itu tidak lepas dari kehendak Allah. Maka nek Allah berkehendak pasti di situ punya tujuan. Rata-rata dari berbagai permasalahan kejadian teng donya sing ditimpakan Allah tenggene manusa itu rata-rata, ya tidak rata-rata, sedoyo. Sedoyo itu media untuk proses membimbing sampeyan supaya eling teng Gusti Allah. Itu sedoyo masalah. Tapi kembali lagi, itu bagi mereka yang berakal, bagi mereka yang mau berpikir. Makanya tengene Al-Quran, afala taqilun, afala tatafakkarun, afala tatadabbarun. Jadi sing diakal, sing gelem mikir, sing gelem mengambil ibrah dari semua kejadian, maka dia pasti akan mendapatkan satu hikmah, dan hikmah itu membimbing kita mengingat pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saged dipahami nggih? Pucuke makalah niki, wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz. Wa ma dzalika lan ora ana apa mengkono-mengkono ruqyah. Nek bahasane sampean kan yarfa nggih. Berarti apa? Berarti ma itu manafi. Kana itu bisa dibuang ketika jatuh setelah manafi. Berarti isim dan khobarnya kana zalika karo diqabili. Makanya nek manani wa ma kana wa ma zalika lan ora ono sapa ora utawi sapa apa mengkono ruqyah. Apa nek bahasa nabi ngeten, pengalian atau peningkatan yang dimaksud peningkatan satu kualitas zikir atau suasana hati. Allahi bagi Allah bi azizin itu sulit mboten enten. Jadi bagi Allah merubah kondisi hati seseorang dari lali menjadi ingat, ingat menjadi hudur, hudur menjadi fana. Itu mboten angel bagi Allah. Bagi Allah mboten. Kang Den hari ini kalih kula benci ipat-ipat. Bagi Allah besok gawe Kang Den jatuh cinta kalih kula. Gak angel. Tapi aja Kang Den ya. Awas ya. Ngono apa jare ngaca apa? Apa ngarani? Lanang padha larang apa ngarani? Oh. Maksudnya suka kondisi hati, suka sedih dan seterusnya. Benci, cinta dan seterusnya. Itu mudah bagi Allah untuk merubahnya. Karena beliau bersifatan muqallibul qulub. Sing bolak-balik hati. Betul. Mangkane sampean nek dibenci wong ya sampean santai mawon. Mergo saat itu Gusti Allah dereng nggih. Gusti Allah dereng paring rahmat nek nggone atine tiyang niku untuk menjadi mempunyai hati sing rahmat, sing belas kasih. Sehingga sing ana ning jero ati iku benci, hasud dan seterusnya. Dengar. Lah sampean bagian sing dibenci kudune alhamdulillah Gusti Allah gak paring aku ati ngono iku. Aja mbok ladeni ya bedu.
Nggih. Nek mbok ladeni ya bedu ya padha. Ngono nggih, padha. Mergo bagi Allah itu mudah. Karenanya wong nek paham teng mriki, maka orang itu dalam hatinya pasti selamat saking membenci tiang. Faham itu mau hubi Allah. Jadi perkara sing diparingno Allah nek gone atine kawula. Faham itu secara teori dia menguasai, secara praktek dia bisa. Itu semua pemberian Allah. Kapan uang sudah menjiwai ini, maka orang seperti ini selamat saking membenci dia. Kenapa? Karena sangat mudah bagi Allah orang yang hari ini menjadi seorang bangsat yang paling istimewa, paling top nomor 1 internasional, besok menjadi wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sangat mudah bagi Allah. Dan itu sejarah membuktikan. Sejarah membuktikan mulai Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sampai sejarah sing jenengan eling apal Wali Songo. Sampai yang saya tahu persis nggih Abah kula, tapi menawa gak dohire memang nggih. Jadi Abah kula niku sebelum dakwah terang-terangan niku masyhure Brandal. Namine Rasid. Brandal Rasid julukane. Namine asline Ahmad Tolha. Jadi sebelum dakwah terang-terangan itu sing masyhur namine Abah kula niku Brandal Rasid. Nek teng daerah Tuban, Bojonegoro itu terkenal dulu. Jadi saya tahu terkenal itu mergo kula ditakoki wong Jonegoro. Begitu ngertos kula mloro kula ditakoki, "Mloro niku jarine yai kula. Riyen wonten Brandal namine Rasid. Niku tobat dadi kiai." Tak jawab, iku bapakku aku lek jawab. Tapi ketinggalan mboten. Ketinggalan mboten seperti itu. Kenapa saya seperti itu? Karena anaknya mboten. Yang namanya Brandal top mesti duwe akeh, kita mboten. Oke. Bapak kula mboten. Gak ada duit pelarat. Bahkan bojone papat sugih kabeh, ditinggal mati melarat kabeh. Niki kenapa kalau ngomong insya Allah tapi boten sebagaimana Brandal yang dianggap orang seperti itu. Jadi bojone papat rata-rata anake wong paling sugih. Dirapi, bandane dintekno dienggo gawe masjid. Gawe masjid tangsal 6. 6 tempat di masing-masing di kampung di mana sebelumnya belum ada orang sholat. Brandal kok terus metu nggo bojo loro dakwah gawe masjid teng ngandhape Murya mriku. Waduh. Tapi kalaupun iya itu juga mungkin. Kenapa? Karena Allah sangat mudah merubah kondisi hati seseorang dari orang paling top melanggar maksiat menjadi orang paling top taat tenggene Allah dan takut tenggene Allah. Belum ada. Itu mudah bagi Allah. Maka terus Syekh Ibnu Athaillah wa ma dzalika 'alallahi bi'aziz. Belum ada. Jadi aziz teng mriki sing dimaksud niku angel. Tapi nek Pak Aziz niku sing dimaksud mulya. Aja sampai engko mbok celuk angel wis, angel. Oh. Iku sing dimaksud wong Abdul Aziz niku kawulane Allah dat kang mulya. Tapi nek sing kalam ini itu sing dimaksud adalah apa? Angel. Ngene sampean manane apa? Angel juga ya. Lha nggih. Jadi niku syiahul kalam. Maka lanjut syarah nggih. Teng mriki lanjutipun syarah li'annahu qadirun ala kulli syai'in
fa'alal muridi al-qiyamu. Terus ya. Bil asbab wa minallahi al-wusul warraf'ul hijab. Jadi karena berbagai pengandaian, kemungkinan yang disampaikan oleh Syekh Ibnu Athaillah, maka kita dibimbing dari akhir kalam hikmah niki wau wa madzalika 'ala bil aziz. Itu kenapa? Karena li'annahu satemene Allah. Karena satemene Allah iku qadirun mampu kuwasa, enteng, gampang. Ala kulli syai'in ing atase saben-saben setiap kejadian atau setiap satu sesuatu fa'alal muridi, maka bagi sampean-sampean fa'alal muridi mongko ikut tetep atau wajib ing atase murid. Murid iku wong sing lagi suluk, wong sing lagi belajar kepingin kenal Allah. Itu yang dimaksud bahasa murid tenggene bahasa tasawuf itu. Al-qiyamu utawi jumenengi bil asbab dengan ikhtiar. Jadi sampean niku tugase pokoke nglakonono ikhtiar, dikon dzikir ambek lali ambek apa gak eling Gusti Allah bengak-bengok tok ya ora apa-apa. Hello ora apa-apa dilakoni ae. Iku bagian dari asbab. Wa minallahi al-wusul wa rahmul hijab. Lah sampean engko iso wusul teng ngarsane Allah, nggih. Atau dibuka hijab-hijab kali Allah, itu otoritas Allah. Makanya wa minallahi lan iku saking Allah al-wusulu utawi usul. No, berarti makanya diajak kita niku dari awal dibimbing kon nglakoni ae asbab sing makome asbab dikon nglakoni asbab lakonono mergo iku perintah Gusti Allah, gak usah gawe target. Nggih, ora usah gawe target. Dadi kepengin wusul wonten ngarsane Allah, bimbingane para ulama dos pundi lakoni ae. Kon dzikir bengak-bengok senajan rong wis eling ya dzikir bengak-bengok. Lho ngono. Lah engko nek Gusti Allah ngersakno wusul, ya wusul-wusul dhewe. Sampean paksa gak iso. Bento iso. Jangan dari sampean. Ki sampean mikir sampean latihan dikudur-kudur ning atine. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mbok terusno bento. Ya. Dadi nek Gusti Allah urung paring usul ora iso. Makanya asbab dilakoni. Dalam hal ini asbab dilakoni niki termasuk terkait yang membuat sampean usul atau yang membuat sampean soge. Nyambut gawe lakoni ae ku perintah Gusti Allah, dilakoni ae. Soge iku teko Gusti Allah. Sampeyan iku pinter kok. Buat hitung-hitungan ae ngono. Ngobleset sithik papo ngono. Papo. Jadi itu. Jadi sampean kepingin kondisi batinnya itu nyaman, tentram, maka sampean biasakan asbab ikhtiar latihan zikir senajan, senajan berawal dari mau bengak-bengok tok, paham gak, eling gak. Jadi paham karpe yoga, eling yoga, pokoknya konjone sholli alaihi, malah sholli alaihi semono ae. Nggih. Iku kok Gusti Allah wis ngersakno. Ya usul-usul dhewe. Nggih. Usul-usul dhewe boten angel, boten. Syaratnya niku wau, sampean lakoni asbab niki sing serius, nggih. Sing serius artine iku latihan niku sing tenanan. Maka ketika latihan sing tenanan niku mbreset urung iso, itu wis dihargai kaya wong wis iso. Lho ngoten. Kang Den dikongkon ngresiki kaca. Nggih. Kongkon ngresiki kaca. Karena kacane tipis dikandani karo wonge. Kang Den, hati-hati ya, iki kacane tipis oleh Kang Den. Ngono nek mbok getno pecah. Mergo wis jeragane wis roh nek Kang Den iku
sregep. Nggih, sregep. Jadi dikongkon sing angel model apa tetep dilakoni. Dilakoni kang tintel latihan tenanan dadi sawer yo hati-hati. Ternyata pecah. Kira-kira diragane ngamuk ta mboten? Insyaallah mboten. Mergo iki wis ngerti, diragane wis ngerti nek wong iki oleh hati-hati tenanan wisan. Wong iki oleh hati-hati wis tenanan. Dene kok urung iso realisasi permintaan sesuai karepe bos, iku bos wis bisa menghargai. Jadi kalau nek membuat analogi itu seperti itu. Makanya bolak-balik kalau ngomong, wis pokoknya latihan ikhlas aja. Sampai nek latihannya serius masih urung ikhlas dituku Gusti Allah. Nek ngargai kocok ikhlas tenan. Niku. Dadi niku pelatihan. Ojo ameng-ameng ngenai ngono. Sing garai suwe munggah iku mergo ameng-amengen pas tenanan koyo ngungkuli wali ngono. Dadi sesuk wis lali maneh ngono. Sesuk lali maneh. Pas tok noke ya koyo sak dhuwure wali modele. Tapi kena apa sithik kena wis ilang maneh. Lha iku sing garai. Tapi sing jelas, sing jelas sesuatu ini perjalanan. Sing jelas sesuatu sing garai rada angel hasile. Itu mergo kegudo kecoba tuntutan nafsu. Niku. Dadi sing garai rada angel hasile iku mergo kegudo kecoba tuntutan nafsu. Ngene sing rada hati-hati nggih. Sing rada hati-hati. Semoga-moga manfaat. Muga-muga barokah. Sekedhik ingkang kita pelajari barokahipun Syekh Ibnu Athaillah, barokahipun Syekh Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Hasan Asy-Syadili lan guru-gurunipun barokahipun kitab Al-Hikam. Mugi kita kebimbing kali Allah Subhanahu wa taala. Manah kita terbimbing kali Allah Subhanahu wa taala digolongaken tiang-tiang ingkang dados kekasih Allah. Dados tiang-tiang ingkang boten gampang termakan fitnah akhir zaman. Selamat saking fitnah akhir zaman, selamat saking fitnah dajjal. Bijahi Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi abi nuri wa bi karamati jami'a udaillah wa bi barakati surati syarifatil Fatihah. Nggih, kula nyuwun ngapunten wingi sing yogane kula selenthek sinten. Kula ajeng mriki dolanan HP Mas kula Fatih tak selenthek kupinge. Rego anak kula niku kecuali acara-acara sekolah gitu Fatih baik. Arek nyekel HP ya tak seneni kali kula. Saya tak selenthek ya tak keplak ya tak ngono. Nah, celodoan teng tangga rumah sekolah Fatih. Gimana itu bukan? Nggak butet. Jadi pendidikan itu kulo itu memang sakit dan sangat santri-santri. Pendidikan kulo itu kalau anak rada keras gitu. Karena saya tahu zakat. Jadi kalau anak itu nyaris nggak punya toleransi karena etika toleransi nggak kebatas. Jadi niku ngapunten ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wasallim radhiyallahu ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma rabbana zidna ilman nafi'an mubarakan katsiran. Rabbana zidna ilman nafi'an mubarakan katsiran. Rabbana zidna ilman nafi'an mubarakan katsiran wa amalan salihan maqbula warzuqna fahma. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna wa limasyayikhina wa liasatidina wa ikhwanina minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat mimma syarikat
مغاربها برها وبحرها خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمشايخ مشايخنا ولجميع علمنا ومؤلف كتبنا يا الله. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم خبرة فرنيرا وأسكنهم دار الجنة. اللهم انزل الرحمة والمغفرة على قبورهم يا الله، على قبورهم يا الله وعلى قبورهم إنك على كل شيء قدير. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وافتح لنا فتوح العالمين وافتح لنا فتوح الغالين الساخن. اللهم ارفع درجتنا درجة عالية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك يا الله وبنور معرفتك كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا إنك على كل شيء قدير. اللهم طهر قلوبنا عن الرياء وكبرياء وطمع وحسد يا الله. طهر قلوبنا يا الله عن الرياء وكبرياء وطمع وحسد. طهر قلوبنا يا الله عن الرياء وكبرياء وطمع وحسد. اللهم ارزقنا حلاوة الإيمان وارزقنا حلاوة العبادة وارزقنا زيارة مكة ومدينة كل سنة يا الله. يسر لنا يا رب، يسر لنا يا رب زيارة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الله يا قاضي الحاجات اقضي حوائجنا يا الله من حوائج الدين والدنيا والآخرة. حصل سريعا مردنا يا الله، حصل سريعا مردنا يا الله بحاجة روضة السلام وبحاجة جماعة روضة السلام وبحاجة أساتذة روضة السلام وبحاجة تلاميذ روضة السلام وبحاجة جيراني روضة السلام. حصل سريعا يا رب جاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وجيراننا وإخواننا وجماعتنا وتلاميذنا من حولنا أجمعين اجعلنا وإياهم من أهل العلم وأهل الخير وأهل التقوى وأهل العبادة وأهل السلامة وأهل الاستقامة وأهل الغنى وأهل القرآن الكريم وأهل السنة والجماعة وأهل الدعوة وأهل الحكمة وأهل حسن الخاتمة. بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل يا الله بسر ونور بحق الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.